No, semono ta ae. Kling kaya ngono kuwi. Ha iya, pancen ya tak jos iki. Luar biasa. Terus nduk kaya apa, Nduk? Saya nggih suara kula. Aku arep nyauri piye sae kok kawon kok ngono kuwi ora. Lho mesti sae dikeploki piyai sakmene kaya mesti sae suaramu, Nduk. Apik luar biasa. Jos tenan. Iya. Terus deh, Tani. Iya. Janji-janjiku Kasih bisa jentit barang ya. Mbak terus yang ngomongnya malah enggak. Lah iya. Sudah sap. Nggih pancen sing lah loro pamane sedon brodi itu biasa. Ya. Sawangi wajah iki kaya cilikane Bu Kesi. Ha iya. Ha iya. Ngono kuwi blumpuk ngono kuwi. Mas ingsun sapa Piye nyapa? tangi sing pias Padotane bener kuwi. nganteni padangran bulan Nuwun tepuk tangan untuk Mbak Sofia. Luar biasa iki. Cah kelas loro lho, ngatasi sing kelas loro SD 8 tahun wis iso kaya ngono, elok tenan. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Boten, Ibuke iso karawitan ibuke iki ya? boten, Masyaallah guru. boten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah. Petani jagung, ngopeni jagunge bapakmu. Mesti bapake mesti dalang, Pak. Boten, Bapak yoga ngawit. Lah budayawan. boten. Lah apa bapake? Petani jagung di Sambi Melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang Blitur. C.
Blitur sampean apa? Ibu. Oh, Blitur. Malah ibu di Blitur. Ibu mau jadi Blitur di Melamin. Betul ibu di Melamin. Dan iku kilap-kilap. Baik. Ibu mau tidak? Oh, temberiku kali bapak alah, kok ya elok. Mau sampean pamane kali Bu Kesi disangoni ya disetor teng ibu ya. Mboten nggih, dipek dhewe. Nggih. Nggih tumbas napa? Kula tabung. Oh, ditabung. Pinter. Aja diparingi ibuke ya ndak nglebon panci engko. Saiki coba kaya apa langgame Sofia. Ayo, yen ning Tawang. Ayo, kudu sintong ya kudu. Ayo. Ayo, boten. Ayo. Dede, sapi. Ayo. Sekedap, Pak. Napa dalem? Kula anu ngertos Pak Lurah. Pak Lurah Pak Haryono. Pak Lurah mriki. Ngapa? Kertas pripun? Ngertos kula. Lah ning kertas lajeng napa? Boten. Mboten piye? Kula duding. Kula tuding sing di Pak Lurah juga. Oh iya. Saya tahu nonton Jogluku kuwi. Niku Pak Lurah ndi? Lah menika. Iya. Temes. Iya. Boleh sinyal. Oh. Apa temu tower cilik kaya ngono. Sinyale lemah. Lah tangane ya jempole dingenekne tak sawang kok kene kaya jahe. Pak, angkat tangan, Pak. Pak Lurah yang mburi kelir kene teng iki mriki lho. Arep ngono apa to? Aja nyuwun sangu lho, Pak Lurah tak wis akeh malah sangu. Nggih. Engko nyuwun karo Bu Kesi ya. Mboten. Lah kok ora gelem disangoni berarti? Kula nyuwun ibu mawon. Ibu sampean dhewe. Nggih. Alhamdulillah Bu Kesi ngirit. Nah ya. Lah iya. Wis ora sanggup kuwi nduk sementing mentang sego kaya apa. Ya langgane yen ning Tawang. Ayo, Sofia. Weh. Ayo. Ayo, kita pinter. Ayo sekedap apa. Kula tak mimi. Oh Mimi. Nggih. Ayo, nggo dhewe kok iki nek Pak Dalang iki piye? Ayo. Khusus ayo. Nolak bocah iki alah mesake. Munjuk air putih, lah Mbak Wina biasanya banyu aki lho. Ayo. Ben power kuat. Wes munjuk saiki kaya apa? Ayo.
Jas. Tapi kan male teko kangen iki bocah ajaib tenan iki ya. Dan elak. Kondok. Hah?